Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi-barakatihi fit darain amin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu sunan ba. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu utawi salat. Iki bahasane aneh kok. Tapi ra apa-apa. Zaman model kuno kan jeneng iki. Sunanuha iku utawi pira-pira kesunahane salat. Sunanuha iku utawi pira-pira kesunahane salat. Qoblat dukhuli sadurunge manjing utawa masuk. Qoblat dukhuli sadurunge manjing utawa masuk. Fiha ing dalem salat. Fiha ing dalem salat syai'ani iku ana rong macem. Syai'ani iku ana rong macem. Durung lakoni salat iku wis ana kesunah-kesunahan sing disunahke nglakoni sunah loro. Al adzanu nomor 1 rupane adzan. Adzan iku sunah. Nek ana perbedaan kon milih antarane adzan karo qomat, ijeh tetep apik adzan. Tapi rata-rata wong kene nek ora napa nek wis kadung keliwat jame dene dhuwur jam 12 andane andenya kok salate setengah loro atau jam loro ame kon andan kok piye diderani ame salat asar. Mane kene kadang ora milih andane tapi milih komat ya ora apa-apa, cuma sing paling apik adalah ijeh milih sing andan. Wa wa utawi adzan. Lugatan menurut secara lugat utawa bahasa. Lugatan menurut lugat utawa bahasa al-i'lamu iku pengumuman. Al-i'lamu iku pengumuman utawa merohake wong kuna. Utawa nek cara wong Jawa Timur woro-woro. Ya. Woro-woro ngerti? Pengumuman niku mau sedane woro-woro. Wa syar'an lan menurut syarak. Wa syar'an lan menurut syarak. Zikrun iku zikir. Mahsusun. Ora zakarun ya. Mahsusun kang ditentokake. Mahsusun kang ditentokake. Lil i'lami krana kanggo apa? Ngumumake. Lil i'lami krana kanggo ngumumake utawa memberitahukan. Nah, cara dicek ifar kok ora memberitahu, tapi memberi tempe hari ini ngono ya. Memberitahukan bidukhuli waktu sholatin kelawan masuk waktu sholat. Bidukhuli waktu sholatin kelawan masuk waktu sholat mafrudotin kang di ferdoake. Mafrudotin kang di ferdoake.
nek kawitane adzan iku ceritane wakih banget. Ana beberapa hadis sing nyeritakan bahwa adzan mulaine kapan. Ana sing ngarani adzan iku mulai pertama adalah waktu zuhur. Kenapa zuhur? Sebab Nabi Muhammad itu apa iku jenengane bar Isra Mi'raj tekane kan meh subuh apa subuh. Iku durung ana pemberitahuan tentang azan. Mulai nih, terus malaikat Jibril turun nalika waktu zuhur. Ana sing ngono. Wis macam-macam ceritane. Nah, sing azan iku syarat e kudu wong Islam. Nek suarane sampai tekan ado, kudune wong lanang, aja ngasi wong wedok. Yo ya, aja ngasi wong wedok mari dadekno fitnah. Sopo iku sing ngadzan malah ngono ya. Nah, ketika ngadzan disunnahke ngadeg. Ngadeg di tempat sing lebih tinggi, tapi nek kene karena ora kanggo apa jenenge orang kanggo umum, kanggo wong pondok ya tempat biasa ra apa-apa. Madhepe kesunatan, madhep kiblat. Ketika tekan hayya 'alas shalah, kesunatan noleh ke kanan. Hayya 'alas shalah. Aja keri, hayya 'alas shalah. Akhirnya aja ya pas. Hayya kasane kalau kiblat ya. Hayya 'alas shalah. Balik nih, madu kebelan nih. Hayya ala sholah. Ya, keten, kiwo. Nek falah. Hayya ala falah. Tengah dice. Hayya ala falah. Ono kesunatane iku ya. Seandainya orang ono, ya ora apa-apa. Seandainya ada nabi lunggu, ya ora apa-apa, tetep sah. Tapi kurang apik. Nah, ono. Kok corok-corok andane. Nah, azan kesunatane duweni wudu. Nek ora di wudu makruh. Apa meneh komat? Ora di wudu kok ngomati ya. Engko salate dhewe piye? Bar ngomati tinggal lunga ngono wae. Ya payah. Itu oleh tapi makruh. Kanggo wong fase, kanggo cah cilik iku juga tidak baik. Nek latihan ra apa-apa. Iku. Ana had ana keterangan elingku ning kitab apa iku jenengane? Kitab hadis kelas sanawi Abi Jamroh ya. Abi Jamroh, Abi Jamroh sing sering nerangno. Nek wayah azan, kowe iku ngrungokno azan, aja ngasi jagong. Coba sampean kadang ngaji ije, aku kok kadang rumah adzan sing kene. Tapi sing paling apa ya mandek anjen. Nah, ana wayah adzan kok gue geger terus ora tau jawab, malah geger terus iku bahaya. Bahayane engko nek suul khatimah naudzubillahi min dzalik. Karena adzan ku panggilan sing paling apik itu adzan. Ya. Hati-hati ya, ngono. Aki ana sing mau kudu adzan karo iqomah apik endi aki ana wa'lam annal adzana wahdahu afdalu minal imamati waqilal adzan wa iqomah afdalu minal imamah ya ana sing ngene iki khilafiyah adzan karo qomat tempatnya apik dadi siji apa beda apik berbeda hanya adzane ning kono ya kita qomat ning kono kene apa ning kene. Wonge nek iso dadi siji. Kaya ning menara. Menara iku pas nganut pokoke tenanan menara ku. Bahkan sampai mejite ora oleh kanggo ngumumno wong mati. Ana menara ta menara. Mejit gonku terus ya. Gonmu padha wae terus ana. Wis ora apa-apa karek-karek anune. Menara ku cara basa pokoke diblakokno tenanan. Menara. Nek gonku kowe kan pokoke campuran liya-liyane ngono ya. Apa sing di Pak? Karek delok daerahe. Menara pujian ora oleh. Kene pujian sak kemengmu ya.
ngono. Drop cairai. Oh kado. Ojo. Ngono apa sih ni pak? Oh dua pie. Karet delok tem. Hati. Jajal ke pucet menoro. Senang mengageh ya. Nah, ngono. Mulane orang usah. Orang usah. Kaya no. Apa jenak ane? Orang usah sampean dong sing paling bener iki urung mesti kan ngono delok-delok dae rae. Bismillahirrahmanirrahim wal fadhu utawi pira-pira lafate adzan wal fadhu utawi pira-pira lafate adzan masna iku loro-loro. Masna iku loro-loro. Loro-loro piye? Double-double asyhadu alla ilaha illallah. Barine asyhadu alla ilaha illallah. Aku adan jane ku modele dhewe-dhewe sampean, cuma aku wis ora macem malah andan ngono. Iku dhewe ya ku. Kene gum tau temen model andan ku ngono. Nah nek adan sing kaya masjid kono iku khusus ya. Aja mbok nyek, iku penting iku ya. Iku ternyata ora kene tok. Model kuno ancen andane ono sing model kuno. Aku ning daerah Rumpit kono ono sing ngono. Lagu dhewe aku ora iso ketokno. Ngono. Nek gonku ora bisa ora ana sing andan model ngono. Kono piye ono ya iku. Illa takbira kejaba takbir, takbir Allahu akbar Allahu akbar. Itu. Iku dhewe beda. Sebab apa? Awalahu. Awaluhu, awaluhu utawi kawitane takbir. Adzane awaluhu utawi kawitane adzan. Fa'arba'un mongko iku fa'arba'un mongko iku empat takbir. Mau empat takbir be? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Loro wis ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi loro papat kan ngono ha. Ha iku. Lek liyane kan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayana sholah, hayana sholah, ha ngono. Iku contone ngono iku. Wa illa tauhid lan kejaba lafat tauhid. Lan kejaba lafat tauhid. Lafat tauhid kok apa? La ilaha illallah akhirahu ing dalem akhire adzan fawahidun mongko iku satu kali fawahidun mongko iku satu kali ning burine iku satu kali ya. Adzan iku ora kanggo nek salat tok. Dening kene diterangke waqt yusannu adzan li ghairi shalah. Lan terkadang adzan iku disolati diadzani kanggo liyane salat. Kaya kene, kal adzani fi udzunil mahmumi wal ghadbani. Kaya ngandani ning kupinge wong sing lagi bingung. Lagi kaya leng-lengan walgot bani lan marah. Terus ning kene waman sa'akhul kuhu walau bahma lan kanggo wong sing duwe bek sing wonge akhlake welek diandani nek menawa untuk barengane hidayah Allah nalikane perang sing wis ruket wis ndak iso dihindari. Zaman saya zaman SEO, ting ting tang ting tong tong dulu ya, iku. Nalika ana kobongan, nalika ana wong sing semaput atau pingsan, utawa wong sing kesurupan. Tapi ana sing wanita ora kan ngono. Iku kesurupan kok jebok keras, aja diantem karo anu, ya. Utawa kelebon setan jin, ya iku kesurupan.
Nek kesurupan sing paling berat iku nek kesurupan wonge sing nyurupi padha islame. Diajari melu azan. Ono. Kesurupan kena azan ben melu azan, syahadat melu syahadat, selawat melu selawat. Ceritane sapa enggak merasani tahu ono wong kesurupan. Wacara hijab nasr mbok dumae mau maca hijab nasr. Jadi kapan itu? Ya, wis jelas ternyata kesurupan itu jelas. Nek memang kesurupane diganggu atau klebon jin. Niku. Aku mau nambah-nambah ning ngono iku semareng kok nek anu biasane nek ngono kadang bales ya ayo ngono. Nah, jauh nah hilafiyah. Ana sing tulisan ngene. Ana adzan nek ana meh lunga, mulane nek ana wong ameh haji utawa umroh diadzani. Ah iku ora krana haji umroh tapi nalika ameh lunga aduh musafir. Wong kaya teko kene kan wong sing apa haji utawa umroh iku jenenge dhewe musafir. Ngono ya. Pergi jauh musafir ku ngono. Ku kesunatan. Nah, ini hilafiyah. Nalika mayit dikubur di sunat adzan ta ora? Ana sing ngarani kesunatan, ana sing ora iki. Ana sing wala yusanu adzan inda inzal mayit qabri hilafan limang qala bi sunniyatihi. Ana hilafiyah. Ana sing ngarani sunnah, ana sing ngarani ora sunnah. Ora asim makruh, mubah apa. Ora sampai sunnah. Tapi akeh sing mengatakan bahwa itu sunnah karena apa dikiasno nalika dhewe metu teko kandungan ibu lahir iku kan disunahno adzan. Nah termasuk iku disunahno adzan. Engko ketika mati dhewe berarti balik ke alam yang lain ya disunahno adzan. Ada hilafiyah, ada yang mengatakan itu sunnah, ada yang mengatakan tidak. Bahkan ning gone syarah ubab iku diterangkan bahwa adzan ning gone kuburan pas mayit dilebokno iku iso meringankan pertanyaan dari malaikat. Cara bahasa meringankan apa ya nek siksa kubur. Muga-muga malah ora disiksa kubure. Ah iku ngono. Ana sing ngarani ngono iku. Nek ngandani bocah bayi sing lagi lahir kudune ning kupinge ngono apa ora? Ning kene diterangke tidak harus. Sing penting kowe madhep. Sepenting dhek krungu. Ora nunggu duwe ne. Iki sakjane bayine ya. Iki bayine. Istirahat dong. Nek adzan kesunatane ning kuping tengene bayi. Kowe tekan bayi sing ndi? Ning kene ne sebab bayi ne madhep rene. Aja kowe kuping bayi ini tengen kene padha tengene Pak. Kene kiwone sebab madhep rene. Mosok bayi ini mbok mukurupno kan ora. Nggih ta mboten? Ah iku kesunah. Tidak harus mepet ngene. Meneh mepet kok banter ne. Allahu akbar. Aja kebanteran ya aja. Ngandani bocah bayi ya aja model adzan sing aneh-aneh, adzan sing biasa. Ya. Meneh adzan sing model nanti Arab itu orang usah udah biasa. Nah aku disini ngadani anakku dua kali aku ya orang pepet ini orang yang penting yang kini kitab diterangnya bah yang penting dia madep kayak madep ini berarti rotok miring sidik berarti Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah ketika beradzan kesunatan langsung komat ning arah rotok kibone. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sak pole. Kok desa terangke bariku aja mbok adzani kowe tak diwacana sembarang. Wacana adzan karo qomat ben apa tujuane mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad kan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mengenal tauhid cara bahasane. Muga-muga iki besok dadi wong sing mukmin, dadi wong muslim, apalagi muhsin sing ihsan, itu sing terbaik. Gitu. Itu jare itu. Bariku wacana qul hu, wacana al-falak. Al-falak qul hu padha mau padha adzan. Al-falak ambek annas ben ora digodho
setan. Wacana inna anzalnahu fi lailatul qadr, cara guruku ben ora zina. Wacana alam nasrah ben cerdas. Wacana neh apa neh? Wacana bayi yasin aja kesuwen ya. Iku ana sing anu, ana sing nambahi. Apa? Tambahi ayat kursi. Ayat kursiku kagupin selamat terbebas dari gangguan jin lan wa akhwatuha. Ini yang ngono ya. Iku ana neh ini kok iku sih? Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithan rajim. Itu warahani Rasulullah kabeh. Rasulullah ngetain asalah bareng andan iqomah terus mau diwari inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim. Besok nek kelas urusan ae tak catetke. Nek kelas kene ora kelas siji durung kan ngono ya. Iku. Insyaallah iku. Aku tak waca bar tak waca ngono iku. Wes aku wis sakih ya. Bidane malah takon. Sampun Pak, kok cepet ngono. Loh, tak wacana sembarang kok cepet aku ngono. Mosok tak wacana Yasin lebih tahlil lebih sembarang aku ngono ya. Iku. Ngono ya. Iku diwacana kalimat-kalimat sing thayyibah sing apik-apik. Iku. Alam maulah, alam nasrah ben cerdas. Diwacana iki dira cerdas ben nasib kan ngono ae. Kita usaha zahir ya dan batinnya ngono iku. Perkara aku nek pesen karo wong tua-tua, nek kowe aku rada dapet ning pondok utawa ning sekolahan. Nek muleh kowe iku kon nyebul bapakmu atau ibumu nek pas turu. Sebelum nyebul wacana alam nasrah ping 3. Ku nek muleh wong tuane mungkin pas turu kon nyebul. Tapi maca alam nasrah dhisik bapak utawa ibumu. Insyaallah engko tok sebulan ning gone batuk atau bumbunan kene karo dodo kok insyaallah nambahi cerdas tawa kowe kanca nem kon gentenan kowe nek mlek dhisik aku maca alam nasrah ya iki mlek keri ya atau maca ana payahan ngono ya iku kanggo cara bahasa cerdasan iku ngono. Kon nek salat mayit kesunatan adzan atau iqamah atau ora? Ora kesunatan. Walaupun dhek salat fardhu. Termasuk salat fardhu sing ora kesunatan adzan yaiku salat sing dinadzari utawa salat nadzar. Iku ora kesunatan adzan karo iqamah. Bismillahirrahmanirrahim. Utawa ana angin buanter, ana bedhek, ana anu sing ketok medeni niku, iku kesunatan adzan. Ora maksud ana ndek kekes wedi niku ora. Perkara ketika ana bedhek ana kilat iku kan kesunatan. Subhanalladzi sakhalana wa ma kunna lahu mukrinin. Terus ana subhana may yurikum bil barqa khaufa wa tama. Kene ana pas ilat budek banter kok sampean pas ning dalanan utawa ning ning sawah. Kowe nek ora apal loro iku anggere maca tasbih aman. Anggere maca tasbih aman. Tak kandhani maca tasbih subhanallah. Dilengkap monggo. Nek kira apal semau ya. Subhana may yurikumul barqa khaufa wa tama iku krungu apa iku? Ngerti? Kilat. Ya kilat. Nek kowe sing subha Subhanalladzi sakhkharana. Itu malah lumo, keliru. Subhana may yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Iku krungu bledek sing banter. Iku. Ben ora apal iku angger maca tasbih, maca subhanallah. Aman pokoke. Nek kena bledek nek daerah Kudus ora patek karena datarannya tidak terlalu tinggi atau ora terlalu luas. Kowe daerah-daerah Tuban aku ngerti. Iku kena bledek anggere taun pisan ku ono. Karena sawahe wambane pol ana sing dataran tinggi. Karena mau ora maca tasbih. Tasbih kok apa sebabe apa?
sebabnya ketika ono bledek karo petir iku malaikat giring nek cara ning kitab ya giring karo awan dengan bacaan tas weh sing buanter menggelegar. Nah itu ana cara aku dek cilik diapusi wong tuwa-tuwa jari ini ono bledek apa malaikat lagi setinan. Nah itu jari ini setinan di spiro aku ya itu diaku sih nanti gua bak malaikat giring dengan bacaan tasbih. Nek cara IPA apa ternyata ada magnet ning gone langit karo ning bumi men karo plus ketemu terus terjadi gesekan buer banter itu iku cara mulane nek ceritane nek ana wong kena bedhek kowe karo sandingan ceritane loro perkara sing nek ora jarang ana kadang kan kepanjenengan ceritane kok ana keong utawa ujug-ujug kaya ana iwak bodho iku kon ngelap-ngelapno ning sing kena petire mau jarine iku tombone tapi wong kadang kok wedi gajal kowe wong loro kanca nem kena bledek wong iki kejang-kejang kaya meh loro perkara ngono wani kowe medai wedi ya kowe eh ta ora cucuk-cucuk ana bledekne kowe piyene ah ngono lane tak kandhani kowe nek ora apal subhana may yusabbihur rahtu bihamdihi wal malaikatu min khifati kok ora apal sih iki sekolah TP kita ora kowe TP ki ana apalan ngono kita ya ya aku sing ora sekolah TP ki re apal kok ya ora aku sih sebab jaman ku durung ana TP ki TP ki ono ku tahun 8 piro 1990-an adikku sing nom adikku sing let siji ku aku sudah TPK pertama zaman aku durung ada kira hati durung ada yambu'a durung ada si Muhammad ya apa? Ikro aku durung ada setelah aku wis tamat MI Bosanawi aku malah lagi ada sekolah jalan TPK atau RTK bisa ada diketik TPA nah, TPA aku sudah jelok ada merak tempat pendidikan Al-Quran tapi tempat pembangunan akhir wah ya ojo ya kan aku ngono ya ngono itu aku semua tamat iku hafal lo ya kue sing tamat juga hafal lali ya aja dalilnya mesti iji ya kok wajib lali apa tes wajib apa ya rojas ya wajib lali haram eling wajib lali ngawri pemiku ya bismillahirrahmanirrahim amin tak ini batune wis orang-orang bagi wala ikomatu lan ikomah aku disini aku ngerti ya ikomah apa komat ini kona ya nek ninggunku komat wis komat mau orang-orang semuanya ikomah orang-orang bener biye kode komat ya kok iso ya wis komat kona komatnya nak dia kuda ya nah dan saya karena saya Allah Akbar sambil ganti batu nih mau batu nih bapak nih Allah Akbar ya Rasulullah wal iqamatu tawi iqamah wal iqamatu lan iqamah wa ya tawi iqamah wahyu apa wahyu? Iqomah ya wahyu. Nah, ngono lah tulisi lah alas soal. Sebab iqomatun gawa tak bundel. Tapi ana sing ngarani wahyu de iqomah iku masdare aku mayuhimu iqomatan. Tak e ana sing ngarani ora tak nes, ora tak bundel, tapi ku tak masdariyah. De tetep wahyu. Mulane kono wahya ya bener, kene wahya ya bener. Wahya memandangnya adalah ana tak marbutoe. Tapi nek wahya berarti tak itu tak masdariyah, bukan tak ta'nis. Ana sing ngarani ngono. Masalah hukumku utek-uteke ngono iku. Kudu kowe paham, ya. Rada angele ning iku. Sebenere padha bener. Karena mau ada yang memandang bahwa ini adalah tak ta'nis atau wedok ana sing mandang itu taknya adalah tak masdariyah tetep lagi ngono ya
Masdaru aqoma iku masdare lafat aqoma. Aqoma yuqimu iko matan. Summa summiya mongko nuli diarani apa iqomah biha kelawan iqomah. Biha kelawan iqomah. Sing diarani iqomah apa? Adzikru iku zikir. Al-mahsusu kang ditentokake. Li'annahu krono stuhune. Dikrul mahsus. Li'annahu krono stuhune dikrul mahsus. Yukimu iku jumenengake sapa wong. Ilas sholati maring sholat. Ilas sholati maring sholat. Cuman nek adzan karo iqomah iku nek kesunatane ana bedane. Bedane apa? Nek adzan iku rada kalem tur rada dawa pengucapane. Tapi nek iqomah sing kesunatan rada cepet. Aja ngasi malah mbok pod mbok lagokno sing kaya anu. Sing kaya adzan. Sing apik malah ora ngono. Sing apik malah rada cepet biasa. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatish shalah, qad qamatish shalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sing apik malah ngono. Nek menara piye menara? Dicek kalem ya ngono ya. Iku aku dhisik diwarai guruku sing apik rada cepet. Ya dilakoni tapi aja ngasi dawani karo adzan. Nah intine ngono. Monggo lah dilakoni monggo model kaya aku ngono ya monggo. Tapi guruku dhisik ya mesti malah apik sing biasa. Nah menara iku pancen suarane api-api kok kedarung suara biasa wis ketok api. Nek kowe mbok api-api no tambah rak karo wanen ngono. Nah, terus nek ana azan subuh iku kesunatan as-salatu khairum minan naum. Naum apa naum? Naum. Keliru nek cekak kowe. Sebab iku mat. Ya to ora? Sebab itu mat. Apa to padha paut ya asyhadu alla ilaha illallah. Allah. Kan ora? Asyhadu alla ilaha illallah. Kan ora? Mulane as-shalatu khairum minan naum. Sebab apa? Mata opo iku? Hah? Mat len opo sing? Hah? Len? Iku lho bergaro. Bergaro sampean li ila fi quraishin. Ila fihim rihlatash syita'i was-shaif. Was-shaif apa was-shaif? Panjangnya? Eta ora. Ha iku. Sampean iku rata-rata andane kenapa nganut nok TV as-shalatu khairum minan naum. Iku jare nenek ngarteni salat adalah lebih baik daripada tidur. Mulane nek muni tidur cekak iku alasane kudu padha ra pengalaman deke. As-sholatu khairum minan naum diperhatikan. Iku maknane aja mbok manani salat itu lebih baik daripada tidur. Nek cara wong pinter, lapo salat padane wong turu. Ya ora ono bedane. Katakoki, as-sholatu khairum minan naum artine apa mesti? Ayo, angger kowe maknani as-sholatu khairum minan naum, salat lebih baik daripada tidur, berarti kowe cek dianggap durung ngerti fikih tenanan. Ijah dianggap hola holo. Lho aku ora ngenyek iki. Sebab akeh sing ora ngerti. Perkara sami Allahu liman hamida angger maknane Allah mendengar orang yang memuji. Nek ngerti maknane ngono tok, kowe berarti ora ngerti fikih. Artinya sebenarnya apa? Eling ta ora? Wis tak tak ungkap terus sekolah anu kowe lalinan. Pakanane bro. Tuh. Ya. Ayo.
Sami Allahu liman hamidah. Iku manane ora sami Allah mendengar, bukan Allah menerima orang yang memujinya. Sami ae taqabbala. Kejadiane ono sami Allahu liman hamidah iku dhisik ceritani adalah ketika Nabi Muhammad sholat subuh, Sayyidina Ali metu teko omah. Ternyata ning ngarep ana wong sepuh. Sayyidina Ali iku moh nyelip utawa moh mbalapi wong sing lebih tua dari dia. Karena akhlake Sayyidina Ali. Bareng ditutno suwe-suwe, ternyata wong tua mau orang situ masjid, ternyata wong Yahudi. Nabi Muhammad ketika rukuk wis suwi. Nah, Nabi Muhammad rukuk suwi biasa. Menten. Nah, ketika ameh sami'a terus di ora sami'a asline ja Allahu Akbar. Asline ja Allahu Akbar. Apa akhir apa? Rukuk suwi, malaikat Jibril ndek terus nekan terus. Aja idal sik sebab Sayyidina Ali jeneng teko. Sayyidina Ali ku wong sing akhlake apik, ije ngetutno karo wong. Nak mburine sebab wong ngarep mau wonge luweh sep. Oh, ternyata wonge ra salat. Bareng ke masjid Rasulullah biasane tegiri ora sami'a. Ije Allahu Akbar. Ketika iku, ketika Sayyidina Ali Allahu Akbar takbir wa terus ruku, Allahu Akbar. Terus malaikat Jibril bisikin ke Nabi lewat wahyu. Munine saiki Allah ora Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Iku ya. Ceritane sami Allahu liman hamidah gara-gara itu. Malah berubah. Ya iso. Sebab apa? Wahyu itu terserah tergantung Allah sing maringi wahyu. Ora menurut akal kita ora. Nah ya, itu. Akhirati sami Allahu liman hamidah artine ya. Aja ger. Cuma kowe nek ning fikih negeri, ning pelajaran-pelajaran negeri, pancen nek kono pilihane jan sami Allahu liman hamidah Allah Maha mendengar orang yang memujinya ya ta ora. Apa aja iku ngiten pilihane. Tapi sing asli kan ra ngono. Allah menerima orang yang memuji, yaitu menerima ning sapa jenenge Sayyidina Ali kalau Rasulullah. Nek as-shalatu khairum minan naum, artinya apa, Kang? Ayo, apa? Nah, bangun artinya as-shalatu ae bangun kanggo nglakoni salat. Ora as-shalatu salat te ora, salat karo turu bandingno lha apa? Cara pokoke diguyu kowe. Mbok manani salat lebih baik daripada tidur. Ora ana gunane. Cara pokoke so bangun dari tidur untuk salat itu lebih baik daripada tidur. Ngono artine, paham? Ben kowe ngerti. Fekeh-fekeh iku ben kowe ngerti. Mulane kok ora gampang maknani kalimah-kalimah teko hadis teko apa meneh Quran. Kudu sing ati ati. Ha, rata-rata cah saiki do nganut bahwa andane as-shalatu khairum minan naum. Lho iku ngerti tajwid ta ora cara bahasa tajwide. Nggih ta mboten? Menara jajale. Naum apa naum? Naum. Aku ngerti gara-gara do nganut iku sapa re? Jeffrey dhisik. Jeffrey Al-Bukhari apa? Dai sing wis meninggal. Karena dai artis. Yo ora ngerti kitab-kitab ngene iki. Yo ora apa-apa, penting ana dai iki kan jemendingan ngono. Iku dhek ngono menerangkan bahwa mulane nek adzan iku jangan ketika sholat subuh jangan as-shalatu khairum minan naum. Ya tidurnya tambah panjang. Iku ngawur karena dhek ora paham bahasa, tidak paham fikih. Saiki do nganut andane as-shalatu khairum minan naum keliru. Cara ning aturan cara bahasa. Ya ora salah wong iku ora Quran jane. Tapi nek secara bahasa ngarepe hayya 'alas shalah. Ya macam as-shalatu khairum minan naum. Ngono ah, Kang. Paham ah? Ben paham kowe.
ngono ku isaron niku kerep ngelingno tapi ora paham. Oh ya, iku. Iki tak kandhani, isaron sering ngelingno tapi ora paham akeh wong. Ngono. Antara mat-mat mau lho ya. Iku. Yo, nek cara nganu ya ora ngasih dosa. Cuman aturane ora pas. Ngono ya, iku. Nek ini lagi do paham sithik-sithik. Nah, iku kudu ngerti. Wis tak kandhani aku ku ngene je dasar-dasar kowe ijeh wis tak kandhani lali, kandhani lali ya wis pian neh. Wa inna ma yusra'u lan angin pestine disupre. Dituntut carane. Kulun apa saben-saben mina adzani saking adzan mau wis jane wal iqamati lan iqamah lil maktubati iku kanggo salat fardu. Kanggo salat fardu. Wa amma ghairuha anapun liyane salat fardu fayunada mongko diundangake. Diundangake ku berkarep kok mati cara biasane. Laha maring ghairuha. Ghairuha apa berarti? Salat sunnah. Mun ini piye? Iku. As-shalatu jami'ah oleh as-shalata jami'ah ya oleh. Mulane aku nek poso ning kene aku gunakno sing iki. Nek tarawih nggih ta mboten? As-shalatu jami'ah to as-shalata jami'ah jawab e. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jawab e ngono sebab apa? Kowe dijak salat berjamaah, kowe la haula mugo-mugo kula diparingi kuat dening Allah. Kadang ana sing lucu ning daerah, mrene dia utuk ruku. As-shalatu jami'ah wa sallallahu Muhammad. Wong ape salat apa sallallahu Muhammad? Yo ora apa-apa, tapi aturan fikih sing pas aja sing salah. Dengan ngono kadang nggih. Coba, Pak, iku Pak ana sing shalu sunnatat tarawih. Ora apa-apa. Iku pas padha wae penggantine. Ya, shalu padha kon, shalu ayo padha salat. Shalu sunnatat tarawih. Aku nek kawitan kanggo salat tarawih ngono. Kanggo menyerukan pertama, shalu sunnatat tarawih jami'atar rahimakumullah. Mau ana jami'ah ya. Aja jami'ah tarawih, ayo baca jami'ah. Aja ngono ya. Jami'ah itu maknane berjamaah. Ana ngono ta ora, Gurum? Ana. Coba Gurum kadek al-khalifatul ula nang barang. Ora apa-apa lah, tapi jane ora pas. Pasé jane as-shalata jami'ah utawa shalu sunnatat tarawih. Nek salat witir, shalu sunnatal mila witri rakaatai di jami'atur rahimakumullah. Sing pertama, sing kedua. Shalu sunnatal mila witri rakaatan jami'atur rakaatan sing kedua. Jami'atur rahimakumullah. Ngono ya? Tapi gone meneh wis polino ana al-khalifatul ula, aja bersalahno ya. Aku ada wajib salahno. Aku kadang gunakno ning pondok karo ning daerah dhewe. Sebab masyarakatnya piye, mana? Nen bodoh tak waris sing fakih sing asli, ya, mana? Ben gue ngerti, mana beda ni? Tur orang nyalah no, paham? Ibu ya, aku nak nengke ni. Pertama solu, sing kedua as-salat jamiah atau as-salatu jamiah, ibu. Ibu tak gawe ngono, ben gue ngerti. Oh fakih melakukan ini. Soalnya aku tak ganti al-khalifatullah ya, moga. Tujuannya kanggo al-khalifatul ula al-khalifatus sani kanggo apa tujuannya? Kanggo ngeling-ngeling sholat imam untuk piro. Sebab aku udah cilik iku tak hitung. Wah, kurang pirang piro iki kan ngono. Eh ta ora? Nanti kuwi jebok hitung ha kowe. Nek aku ora, aku nek imami ora tak hitung sebab apa? Alha mengisor wis hitungan. Aku alha mengisor hitunganku. Walaupun cara ulama ana sing ngarani orang ape ilaful aulan alha mengisor. Sing paling apik ngatamno Quran sapa sing hafal kan ngono ya iku kanggo sing hafal ya aja milih sing iku kanggo sing hafal milih al-hamdulillah iku terbaik kan ngono ya ngono iki milih sing ndi ngataman walah wis pisan ae Pak ngono ya ngono
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanuha. Wallahu alam sawab. Al-Fatihah.